Mogati aduh to sing balung wuleding kulit nyododon didodo lagu ngolongake bapa penemban dono kelakon tak gedeng gilamu ya wis nek ngono aku mung trimo nuruti kersane Siwa Durmagati yo keto tak kendangi kowe nggel Ulang ajal padha mlayu kowe mati iki kula ngajal tenan kowe jenenge bocah kepanjen kowe wani kalau wong tuwa tak tinggal lunga dianggep luput nyepelke karo Siwa Durmagati bareng tak ladeni diluputke dianggep bocah wani karo wong tuwa terus sing bener sing kaya ngopo wa nek ngono kowe gak ngelingi mlebu walung angklin sing bayalke yo aku kok tegel-tegele kalau wong tuwa sila kok dikepluk ha sing jeneng wong perang ki ora ana sedulur ora ana kulawarga sing ana mung wani apa ora nek wani maju nek ora wani mundur nek ming arep hitung-hitungan digratiske ning warung angkring ora usah maju ning palagan mundur wae mundur wae lah kula ngajal saiki nek ngolah sak nganggo gamelan men do ngaso men sing do ngantuk men do tulu la apa-apa watone nek klungu gamelan kudu nyekel tabuh ora kok malah bablas dulu Antem Antasena ngantemo Siwa Durmagati pecah ndasmu kowe pecah silahmu kowe pecah ndasmu kowe pecah dilim alteko ulang ajal mati kowe mati dicas ulang ajal padake HP wae modal kowe mati modal saya aku saiki nek pancen kowe sekti aja mung tilima kowe tuku ning kudu sadol maksude piye aja mung tilima sanandhi ning kudu ngetokno kasektene Antasena ayo kepelanmu kaya ngopo tak tampani Antasena kunjungane Antasena kaya ngopo tak lasake diban epek-epek kuping telu wae po genep ping telu mesti njerbabah jajal kaya ngopo hitungane anteman utawa kepelan ping telu siji nyoh rasakno wa gak apa-apa nek ming kaya ngene siji loro amakno kaya ngopo kepelanmu modar gak apa-apa ya ming lada buyel tak samang kok lada kunang-kunang dadi lolo dadi loro piye Antasena kok dadi lolo nek ngono wis rada muyer-muyer rada muyermu dasare wetenge ya ngelih genep kaping telu nah
Bismillahirrahmanirrahim. Aja ndonga, ora apa-apa wong Islam nganggo ndonga. Genepe ping 3 nyawa tampanana. Mudar. Kepruk bataku pecah ndase Siwa Durmagati. Ndi Kurawa, tunggale kon maju mrene. Durmagati kok malah ning kene. Antasena ancal ndasmu pecah. Ya, podyan. He. Aduh jebul om sing kuning. Tak kira Antasena teng mriki lah kok sampean ora ngomong-ngomong. Lah wong semene gedene kok ora weruh iki padake apa? Tak kira sampean Antasena. Ajeng kula kepluk ndase ajeng kula idak cengele lah kok jebul om sing kuning. Piye ngger Durmagati pun mundul mawon. Kakang Durna wis dibondo. Kakang Durna dirangket matul Koko Prabu Duryudana paman sing iya. Latihan sae mandek baseng kuning kula mboten melu-melu nggih wayah Mas Antasena. Kula menika tiyang sae, kula mboten tumut-tumut debok bosok gale asem kono nggone kono wite. Baseng kuning ora sah kuweden, ora sah kamigilan. Aku mau ngarep mantul karo Mbah Sengkuni. Yen upama kok Kurawa Siwa Duryudana arep njaluk baline Mbah Durna. Siwa Duryudana kon ngadepi mungsuh karo Antasena, kon ngadepi karo wong Ngamarta Mbah Sengkuni. Ning nek ora gelem pilih tanding maguting Rananggana, Kurawa Siwa Duryudana sakwadya bali ora sah ngrasani baline Mbah Durna. Inggih nyuwun pamit kula nggih. Lenggah wo. Antasena piye? Nyaosi pirsa Pak Gedhe Baladewa, Kurawa sing dipandhegani Eyang Patih Sengkuni wis oncat saka alun-alun negara Ngamarta. Aku wis kandha Pak Gedhe yen Kurawa, yen Siwa Duryudana kok arep njaluk baline Eyang Durna, kon kudu wani tangkep jaja milang tatu taker marus. Yen nganti kadang Kyai Duryudana sakmadya balane ngecak perang ana negara Ngamarta piye? Rening aku ya dipercaya dadi satriyaning praja, muda-mudaning bangsa wani tanggung jawab, wani ngarep ya wani mburi, ora mung wani mburine ning ngarepe aku ya wani ndadani wae. Tegese yen ana bot repote Siwa Puntadewa mung kari njawil karo Antasena bareng karo Kakang Antarja lan mak cilik Sencaki, aku saged dadi betenge Siwa Punta. Ning ana perkara sing luwih abot tinimbang kuwi ngger Antasena. Perkarane apa, Pakde? Kadangku Dimas Werkudara Yayi Arjuna merga kebronges ucape Yayi Kresna ingkang sejatine mimba wujud Paman Durna. Yen nganti Abimanyu dipateni piye? Yen nganti Abimanyu dipateni piye? Nek upama Abimanyu dipateni sing baku goleki Siwa Kresna. Ilange Siwa Ireng ana ngendi? Digoleki supaya ngusadani penandangi Abimanyu. Yen ngono pun aku tak laju ning Kasatriyan Tanjung Anom, tak mambengi
krodane Dimas Werkudara sing ati-ati wae. Gondang kalang bana gelar pangga muncar suram sorote tanpa padang minangka sampeting carita katingal ampak-ampak sineblak marupa gegancangan lemah sirna sinapu dening soroting sanggang surya kang lagi andher tengangé bawa bentar kaworan mendung kamoweh Prabawa Gore Pasilakan Agung ing negari Ngastina ya ing Gajahhoya Liman Benawi ya ing Praja Kuru Janggala padang jagate nanging peteng budine jembar jajahane nanging cethek penggalihe karana ing mangke negari Ngastina dengan cek jaman wesi ya jaman Kaliyoga wis kinodrat jroning jaman wesi mulang suci dinanggep sepi ing sining weda dinanggep ngayawara para muda sami nilaraken tata susila para manggala konges kumawasa kuwasane kinarya gada bebasan sungsang bawana balik wong jujur malah kojur wong cidra malah ndrebala langkung-langkung lampun wanci dalu jroning kitha negari Ngastina gencar-gencar pinajaran disajarak yang golo-golo saknggen-nggenake wong kang padha sami suka parisuka keplek kecek dadu mutuk cekipai yang domino merata angembyah dinanggep lumrah
Man kertu adu jago kiu-kiu remi ceki domino sontok herek-herek bakaran jemeh pramila wontenipun namung warasa kleru hiduping tekad datan jenjem lenggahipun Prabu Duryudana nadanto nampi sawanipun sang Begawan Wisuna Jati ing pertapan Cakrawala tanpa antara dangu wangsulipun Raden Patih Harya Sengkuni ingkang angulari tindakipun sang Tapa Penemban Durna nyidra pustaka Jamus Klimasada mangkono katingal arep pepeh geomanci gupuh pratanipun Raden Patih Harya Sengkuni Sinong mati jagat hangra bak lumembak ombak ing samudra bale lumut ambreganggeng bale lumut ambreganggeng haweto benceng-bencengan Astungkara jagat manut praja dewaku Bapa Penemban Wisuna Jati saksamunipun paduka lenggah wonten Sitinggil Binaturata kula aturi paring pangandikan Hong mangarcana sekaring bawana langgeng ya nggir Anggir Duryudana jumbuk lawan ngendikanipun bapa nalika mau ngarep sak temene bumi Ngastina Yasane eyang musawarga Begawan Palasara besok yen Gusti Narbuka mahyaning mangsa kala dadi wadhahing Ratu Adil jumbo kelawan jangkaning Bathara sing angka 7 ingkang sinebut Satriya Pinandita Sinisian Wahyu Satriya Pinandita Sinisian Wahyu ya ratu sing kaping 7 besok ingkang caloning lenggahi dampar keprabon sing bisa gawe adil ya adil tumrap pernatan ya adil tumrap para kawula mongko ya nggih Duryudana yen tak sawang papan kene bumi negara Ngastina kuwi jembar bumine subur ning apa sebabe kok durung bisa gawe makmur durung bisa gawe majuning para kawulamu bumi negara Ngastina sisih wetan dikedhuk ing sine Bandha Negara
dikedhuk ing sine Mas Picis Raja Brana. Pinggir segara wedi dikedhuk ing sine Nikel. Ereng-erenging gunung dikedhuk ing sining Timah. Lan sak panunggalane mongko ereng-erenging gunung kayu geglondongan, kayu jati, kayu nangka, albesiah sono keling. Tinggalane leluhurmu sing padha nenandur duke nguni. Nanging bareng nggonmu nyekel panguwasa, kok sak geleme dhewe. Kayu matu seprangkul-prangkul gedene, kok njuk ditegori, dientekke. Nganti kowe ora ngelingi anak putumu besok. Wusana titi wanci dina iki negara Ngastina sing mapane ana sisih lor. Tekane banjir bandang, tekane tanpa sangkan, merga sing wit-wit gedhe wis ora ana, tegese gunung mau wis ora bisa kanggo nyimpen banyu kang tumiba saka ing akasa. Saora-orane yen isih kedunungan wit sing gedhe kuwi kena kanggo nyegah tumangkaring prahara, nyegah tumangkare udan barat lan sak panunggalane. Inggih, usana sing dadi kurban ya kawulamu. Ora sithik cacahe kawulamu sing padha kentir ing marih, padha kendang kapracundang. Nggih, Duryudana. Kabeh mau mengko bisa mangge rahayu, kawulamu bisa mangge tata titi lan tentrem. Sarate yaiku mau yen ngancik wahyaning mangsa kala jangka sing angka 7, satriya pinandhita sinisian wahyu. Sarate ditumbali pusaka ngamarta, pustaka jamus klimasada. Sigra-sigra bremana kanca Gyomang rageteng nawang sasangka. Eka tunggal watak nyokang gumingsir.